Iki sing pertama sing adek cah cilik-cilik, Nduk. Wah ngono. Iki dalu, Bos. Sing dalu. Kok ditoki sing cilik-cilike pripun? Wis lak ngantuk engko. Sesuk prasekolah. Kowe iki tanganmu ndek sikilmu cilik sing gedhe mung ndas muthok cek. Nggih maturun, maturun. Lagi pisan, lagi metu lho ndas dhewe. Ora apa-apa. Kowe iki munggah ning kene lho, gen ketok kok ngono. Sing mirsani sak mono kae ra ketok, ketok ndas ketok kaya gendung pringis. Nah, ngono lah ketok. Nggih. Ngapunten lho, Bos. Heeh. Kowe tak kene kelonggaran nyemper ning dhuwur debok kene kok ora apa-apa. Ampun ah, walat mung ora iso modot malah. Nggih. Nduk e, Ka? Nggih, Yong. Nah, iki dalam rangka COVID-19 iki. Nggih. Kowe ora gelem ora gelem dadi grup Dwi Jolaras Indonesia. Nggih. Wong kang baken menika lak menghibur to, Yong. Oh iya. Wong masa pandemi menika saged lak paring hiburan. Heeh. Mugi-mugi lak enggak ndang mari menika Indonesia menika ndang mari lak ngaten to, Yong. Amin, amin. Heeh. Dungane ya kuwi kok, Nduk. Iso beraktivitas seperti semula. Amin. Nek wis perkara Pak Sudarsono nanggap wayang wis tak aturke hajati ya tasyakuran syukur marang purbaning Gusti. Kowe iki ngerti ora tanggal piro? Menika tanggal setunggal menika Yong. Tanggal 1. Nggih. Siji apa? Menika 1 Juni menika. 1 Juni iki hari apa njajal? Kowe ngerti ora? Wis sekolah ora? Kuliah ora? Walah. Menika hari kelahiran Pancasila menika Yong. Hmm? Hari kelahiran Pancasila menika. Kleru. Loh, kok saged? Kok Klentu pripun lho? 1 Juni iki hari kelahiran Pancasila lho. Ha, 1 Juni to? Juni ya. Nek. Kuwi dina apa? Aku lek muni ngono. Iki dinane Senin. Iya ya, bener ya. Lah iya. Iya. Omongan anak karo aku kudu sing cerdas. Nek kan niku bertepatan memperingati hari lahirnya Pancasila. Pancasila. Oh, ora kok hari Senin tebak. Bapak ngajari kok, ngajari goblok iki lho. Kok goblok piye? Lah iki mung dina Senin apa ora kok? Lho kan mendidik senajan ta. Goblok matamu kuwi ora. Iki mau dina Senin apa ora? Ya dina Senin. Lah aku ngomong kok ya bener. Iki mau dina apa lak dina Senin? Nggih. Iya toh. Tanggal 1 kok apa? Senin bener. Oh. Sing tak takone iki dinane ora memperingati hari apa? Nah, bener Bapak lek tau. Cilik goblok kuwi. Oh, nggih. Pinter berarti jenengan nggih. Iya, iya. Matur oleh, ngapunten lho. Iya. Anu, bedile kula anu tembake kula ki ambak. Kleru aku, kleru. Kowe selaku mahasiswa. Nggih. Ya kowe Pancasila iki lahir tanggal 1 Juni. Tanggal 1 Juni. Apa yang kamu ketahui tentang 1 Juni lahirnya Pancasila? Wah, nggih menika Pancasila to, Yong. Heeh. Niki derek ngonceki to, Yong. Oh iya dioncekno. Kok nek kaya kacange dioceki. Iki angel niki mboten nate mangan bangku niki mesti. Lah menungso kok panganane bangku lho. Iki panganane sego kok. Eh, Cek. Anu, dalem. Kowe lairmu ning ndi? Enten omah. Hah? Iya, omah. Lah ora aku ya menungso lho. Omoso lair ning kebon. Ya mbok kuwi po kire po piye? Senajan tok modalku ngene iki mbokku ki ya lumayan lah. Iya, iya ning omah. Iya ning omah ning omahmu ngendi? Ning rumah. Lah di rumah. Iya, rumah sakit jiwa. Ora ning omah kok rumah sakit jiwa. Omahmu ket dhisik ya Karang Pandan ngono. Karang Pandan mriko. Heeh. Lah Indonesia to? Nggih. Pancasila ngerti? Ngertos. Cacahe ono pira? Pancasila enten 5. Bener, enten 5. Apal ora? Wis sekolah ora dhisik? Walah lah. Wis apal iki. Apal. Nah, piye coba? Ji, ro, lu, ya. 4, mo, 6. Pancasila lu. Pancasila, 1. Wah, lah hitung-hitung. Lah, lo kita ini kan terus ke lo. Lah, ini jiro, lupat. Aku ingin hitung nih. Engkau ganti terjemahnya karo Eka. Kue sing Pancasila, 1. Ngono, sing tegas. Pancasila, 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. Iya, benar. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. Iya. Wah, aku kok lelet. Aku ya gumun. 4. 4. Muni piye? 4 piye? Tanganmu piye? 4. Kok cilikmu tak cek tanganmu. Lah wis ten oge enten ini. Pol ya kuwi ya. 4. 4. Kuwi nang mesti bakul pitik mesti. Hah? Aku eling-eling lho coba anu. Kuwi ora ngomong awet mau kok.
jendianmu gitu enek. Apa? Kulih mesti bakul pitik nama mesti. Kok ngerti? Nilindok. Ya ora mungkin. Jendik aku ini kan undok to, ora mungkin. Ora tekan. Ora tekan. Empat kerakyatan. Empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih. Dintang. Hei, malah joget. Aku ki seneng ngono seneng. Seneng kowe? Ya joget. Kowe seneng? Seneng. Gak ora lujak-lujak. Masane apa kok ngono? Ya seneng iki biasane lujak-lujak lho. Apa kowe dolanan kok lujak-lujak iki? Kowe kuwi lho. Wis meneng ibu tak omong sih ya. Lah mau apa jegok apa piye ta iki? Ora. Ya tenan. Pancasila dijabarke karo Eka. Nah, ngono. Pancasila menika versi kula piyambak menawi nun sewu saderengipun. Ya. Pancasila menika wonten 4 suku kata. Pancasila. Wah. Pan iki ana artine ya. Pan. Iya. Pan. Pan menika dados pandangan hidup. Wah. Pancasila menika dados pandangan hidup menika yo. Heeh, bener. Si. Anten terus. Dados menika Pancasila menjadi petunjuk arah. Petunjuk arah. Dalam sebuah kegiatan maupun aktivitas kehidupan. Betul. Dalam segi bidang apapun. Pancasila dados pandangan hidup. Ca. Ca. Cacahe engko ono 5 menika yo. Cacahe ono 5. Cacahe ono 5. Kok iso cangkemmu ki piro? Cangkemmu. Bapak, ibu ini nak muni gatekno. Nggih, Bu. Nek muni saru. Nggih, Bu. Sing saru ki sapa lho? Nek muni cangkem iki apa sing apik ngono lho, sing apik. Lah apa? Apik gemes aku tak tak. Anu, ajeng nggih yo menika. Caca. Ca menika caca. Cacahe ono 5. Ono 5. Ono 5. Rukun Islam sudah membitan menika enten 5. Heeh. Lalu Pancasila menika nggih enten 5. Ya. Nilai-nilai dasar Pancasila menika wonten setunggal ketuhanan. Terus kedua kemanusiaan. Benul. Betul. Benul. Benul. Gonmu kuwi benul. Alon-alon. Tak kapuhi dhewe lambeku. Ya mbok ndang to. Iya. Betul kok, betul. Tiga menika persatuan. Yang keempat kerakyatan dan kelima keadilan menika yo. Heeh. Terus Pancasila si siwi siwi peni siwi peni iki jenenge TK ya. Oh, tak kira si. Itu. Kira mung tak cepet sisan. Aja, kowe wong wis setunggal ra dirung. Sisan ben. Sisan si. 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 Yo si. Apa, Mang? Lampo. Si menika dalam nilai-nilai Pancasila yong, menika wonten simbolipun. Simbole. Ya sudah terdapat wonten dada burung Garuda. Ah, ya. Wonten si ingkang nomor setunggal menika bintang emas. Bintang emas. Bintang. Menunjukkan bahwa bangsa Indonesia membuktikan adanya Tuhan Yang Maha Esa. Ya, lalu ingkang nomor kalih menika rantai emas. Rantai emas. Ya. Kuwi go ngrantai kuwi. Rantai awakmu kuwi kok. Rantai ngerti jenis rantai ngerti bentuk rantai wi rak kotak karo bunder. Nah kuwi rak saling terkait kuwi. Iya saling kuwi melambangkan kuwi wanita karo laki-laki ngono. Lho gancet ngono. Ngel masa wong lanang karo wong wedok mlaku ana rene gathuk ngene lho Dek. Iya piye yu dadi Dek aku yu. Iya ya wis bener. Iya yu piye aja ngono kuwi ya. Ah ngono ngopo lho. Dadi bentuke emang ana bunder karo kotak. Dadi ah. Wanita dan pria. Pria. Dengan wanita dan pria. Oh, yang saling baby. Keterkaitan. Oh, bahwa, saling membutuhkan. Iya. Bahwa bangsa Indonesia menika saling keterkaitan dan mempertanggungkan haknya sebagai bangsa Indonesia laki-laki maupun perempuan. Oh. Saling bersatu menika. Satu mempunyai hak yang sama sebagai warga negara Indonesia. Terus menika kepala banteng. Kepala banteng nyeruduk kowe. Kangil dikandeni.
kepala yeah. Banteng kuwi tegese apa kuwi tegese simbol dari sila keempat. Iya. Menika melambangkan kerakyatan. Ngerti jenenge banteng? Banteng iki lak senengane grumbul-grumbul kae. Masa banteng grumbul-grumbul to? Kae lho nek arek nyerbu lawane kan nyeruduk. Nyeruduk kok grumbul. Yo. Grumbul iki nggonmu kae lho omahmu kae grumbul. Grumbul apa? Grumbul bak pring tok. Grumbul. Ya wis kuwi lah padha kuwi. Ya kuwi. Heeh, banteng kuwi nyeruduk kuwi tegese. Watake wani. Wani mereka. Tapi jarak ya wani tenan. Iya. Sering melambangkan bahwa manusia masyarakat Indonesia mereka sering bermusyawarah. Mengesampingkan kebutuhan sendiri tapi mengutamakan kepentingan bersama mereka. Betul. Terus yang kelima mereka padi dan kapas yong. Wah apa wih tegese? Wah iya. Pari genah. Mereka melambangkan sandang pangan. Sandang pangan mereka. Masa tujuannya pun bangsa Indonesia lah apa niku mempunyai kesejahteraan. Betul. Tujuannya kesejahteraan lah yang mana kan? Iya yuk. Kesejahteraan. Kanggo rakyate, kanggo wargane. Iya. Biar tidak ada kesenjangan sosial, budaya, ekonomi dan politik. Ngaten niku terayong. Iya iya iya. Terus keri dhewe apa? Keri dhewe wis to kuwi mau. Lah. Lah. Oh, cek lah kuwi mau to. Oh iya lali ya. Pancasila menika dados landasan filosofis negara menika yo. Betul, landasan filosofis negara. Ya, dipercaya dan digunakan napa niku wonten kenyataanipun, norma-normanipun dan nilai-nilainipun niku dipercaya. Dalam kehidupan sehari-hari. Betul. Pinter. Dadi sinden iki ora mung nembang tok ning wawasane ya kudu luas. Dagelan ya ngono. Wawasane ya kudu luas. Nah, iki dianggap sapa, hari apa, dalam rangka apa kudu ngerti bisa menjabarkan. Nah, niku. Bengi iki sing nanggap sapa? Sing nanggap ki, Mang? Pak Darsono. Oh, Pak Dar to? Piye to? Wis kenal apa? Lah Pak Dar bakul sulup ae. Bakul apa? Sulup. Sulup napa yo? Mbuh, tolup kuwi lho, tolup. Pentol dicelup. Cilok to? Aku agak ngerti kok, apa jenenge? Tolup. Tolup, pentol dicelup. Tolup. Oh iya. Iya iya iki koyo ngerti-ngerti kok. Kowe bayanganmu to sing ora-ora. Nyapa ora-ora? Lha pentol dicelup kuwi. Lah yo wis akeh to kuwi. Pentol dicelup ning sekolahanku ya enek. Kowe masa kuliahan ngono ya ning ngono. Piye to iki? Iki panganan umum kok ora enak iki piye wis ngerti kabeh pentol dicelup iki. Iya iya. Ngopo kowe ngira ngene iki? Ora bagus awakmu iki gemes ngene. Dengaren we, dengaren bengi iki ngelokke aku bagus. Bar ketemu wingi ketoke we terbayang-bayang diriku ngono lho. Iya. Kene iki ugi matur nuwun karo sapa? Pak Darsono niku wau. Nggih. Ngasampun maringi rejeki. Tur sampeyan iki dhewe Mas Uncek. Dewi pripun? Sampeyan kuwi sing nyumbang kanca-kanca PWKD family. Oh, ngaten. Nggih. Dadi ora aku sing bayari ning kanca-kanca PWKD family. Dadi matur nuwun karo nggih. Dulur-dulur PWKD matur sembah nuwun mlebetipun Mas Tarno Tania Jaya. Bulurah. Matur nuwun wau pun dikirimi pulsa kula. Oh, ngaten syukur lah, syukur. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki anak kurang dedep. Ning yo bengi iki kok yo mung pulsa kuwi tok lho Kang, aja ngarep-ngarep liyane lho. Alah gak popo, sing penting paketane iso ngisi, kowe iso nonton live streaming Pak Dalang Ki Dwijo Kangko. Iki nyapa? Nang apa to? Kurang, kurang gayang. Kurang gayang. Lha iki ditonton lho karep nonton iki piye lek nonton? Yo sekali-sekali nonton to, aja ditonton terus kok yo. Piye lek nonton iki bengi iki ning panggung lek nonton piye? Ya ngene pas nang omah no lho nyuk. Oh, siaran ulang. Iya ya ijen ora dong-dong. Lah aku ya gumun. Rene rada apa apa duwe HP? Duwe. Duwe HP. Ndi HP-ne ndi? Nang kono kok. Gak. Mbok. Wek mulu kono wekku ngono kae piye? Mah. WA. Wingis mbok ditokke ah ditokke meneh. Yo Kak, ngaturke lagu. Nah, nggih. Untuk Nusantara kita yang tercinta. Jare kowe gawe lagu. Kok lagu ya? Judulnya apa? Mereka wonten pesona budaya. Pesona budaya Indonesia. Ya, jumbo wonten kawontan sak menika nembe napa nika memperingati hari lahirnya Pancasila. Nggih. Nggih, aturke nggih. Nggih. Lagune bagian penggitar siap. Siap.
Anggo gitar tok. Oh iya, gitar tok digabung karo gamelan. Oh ngaten sih. Mung latihan 10 menit insyaallah muga-muga ora rusak. Nah, lek nek klerune nyuwun ngapura mergo iki dadakan. Nggih, niki nek mboten Mas Madyo lan rencang-rencang sak Dwija Laras menika napa saged ngaten iki? Heeh. Kula lek dibantu niki namungan. Heeh, iya. Yo, diatur ke lagune apa ini pesona budaya pesona Indonesia. Pesona budaya. Oke, ya. Karyane Mbak Eka uget-uget ditampil ke. Ya, karya anak bangsa untuk Nusantara kita yang tercinta. Yo, monggo dadek ke. Indonesia kita yang tercinta. Ya. Matur sembah nuwun. Hebat, hebat, hebat. Dijo Kangkot Wilejo Laras Indonesia, terima kasih. Kaget aku. Kaget aku lewat burimu malah mbok entut. Heeh. Kok aku ngentut malah semaput dhewe awakmu. Kok ngarisa? Aku lek pas ngentut kok semaput dhewe awakmu ngono. Gonta ya gonmu. Iya. Canela welak tenane. Menika sampun yung. Nggih. Modele kaya pentol rek ya iso ngangkit. Dapurmu kuwi lho, malah kaya cilok ngono. Menika sampun nggih yung. Nggih, mangke dipun lanjut kula tak maca nawala Mas Unjek karo Mas Unjek. Oh, nggih, mangga. Nawala lumantar WhatsApp. Nggih, matur sembah nuwun menika kathah ingkang sami nyuwun lelagon. Ngaten nggih.